kepanggih malih kalih kula ing acara Pawon Mas Jati. Dinten menika kita badhe masak jajanan tradisional Rogosari kalian wedang uwuh. Semoga kita masak kalian Mas Jati. Meeting para pamirsa. Ing dinten menika kula Jati lan kanca kula Alia badhe masak jajanan tradisional Rogosari. Bahan-bahanipun inggih menika godhong pandan, santen, sarem, gendhis petak, gedhang, glepung beras. Ingkang sepisan kita lebetaken santen. Lajeng kita lebetaken gendhis petak. Sarem, godhong pandan. Lajeng dipun panasi sinambi diudak. Ampunipun napun sedap. Nawi santenipun sampun tumpah, glepung beras ingkang sampun dicampur toya dilebetaken. Banjur dipun udak ngantos kental. Lajeng adonan wau kita bungkus mawi godhong gedhang. Dipun lebetaken. Banjur kita lebetaken gedhang. Lajeng dipun tutup malih mawi adonan. Lajeng dipun wungkus. Menawi sampun kita wungkus, banjur kita lebetaken wonten ing kukusan lan kita kukus. Salajengipun kita tenggo ngantos matang. Damel daran boten genep, menawi boten damel unjukan. Assalamualaikum, kula dipun bantu kalian kanca kula. Badhe damel wedang uwuh. Bahan-bahanipun jahe, godhong cengkeh lan cengkeh, serutan kayu secang, gendhis watu. Sepisan jahe pun dibakar. Jahe ingkang dipun dibakar, banjur dipun digeprek. Sampunipun jahe pun dipupuk. Sampunika kita badhe godhog toya. Manasi toya. Sawise banyu umep, bahan-bahan mau dipun lebetaken. Sawise wedang uwuh map, banjur siap dipun unjuk.
Nogosari lan Wedangwo siap dipun dahar. Bu, monggo dahar ini pun dipun kedapi.